Tiang ini pecah pun apa? Pun pecah nggih. Sering ngoten nggih. Nggih. Nggih sing kados kula critakaken niku wau. Lek pun tutuk hakikat. Merga sampean kanjenengan iki sakderenge kepanggitan mriki kan pun sering tirakat, sering napa-napa kan ngoten nah. Nggih niku wau terus niki sampean sering diparani tiang-tiang sing almarhum kados ngoten niku wau niku sanes tiange Mas. Kodami. Lek tiange sing ndamel sabuk ndamel ngoten nggih ngapunten mboten nyala-nyalaken nggih. Namung niki anyinake Allah. Tiang damel sabuk, rompi, sikep ngoten niku pun sekutu kalian laknatullah dan Allah niku terputus hubungane pun kalih umat Kanjeng Nabi. Niku hake Allah langsung Mas. Lah sing sakniki niku wau sing dugi sanes tiyang. Niku khodam. Perwujudane tiyange. Ah niku kajeng maringi ilmu ten jenengan. Ah lek sampean purun nggih mangke nggih kados niku. Lek sampean purun misale purun. Nggih. Napa? Gajah sewu. Oh nggih. Yang itu kan ya. Memang lek ningali kekuatan itu umum. Nggih. Mungkin malah yogane ini kalau tak lebih. Tapi Nggih. Nggih niku wau Mas. Napa panjenengan ningkat keimanan niku wau tadi panjenengan mlebu ten hakikatunan diparingi niku wau tiang-tiang ingkang sampean niku kenal menawi tau dadi lungguh sila sakmeten iki ya nggih nggih marani sampean niku sanes tiange khodam perwujudane mukake wonge kajenge maringi panjenengan ilmune. Misale sampean purun nggih mangke mudhun ten sampean. Nggih pun ditolak, maksudnya ngeten. Pun ditolak. Maksudnya pun ditolak. Sampean niku tetep mawon, nggih sampean maju malih, sampean istiqomah, sampean terusi. Mangke niki cak diambok. Lah tiyang niki kula mboten ngelekaken nggih, umum mawon. Tiyang lek mlebet ten perdukunan ndamel sabuk, ndamel sikep niku wau Mas. Niku wau tertolak dateng umat Kanjeng Nabi pun dinas dateng Allah kan ngoten Mas. Otomatis ten donya niki wau nggih pun kathah conto-contone. Yugane dadal tumbale. Senajan tumbal mboten pejah niku enten putrah-putrine pasti enten sing idiot. Enten sing cacat fisik, enten sing mboten sampai payu rabi, enten sing ayan, enten sing pejah, mboten secara akal ditabrak motor napa-napa. Lah niki lek mlebet ten mriku. Lho kula ki ambek nggih di napa nggih. Kok ten mriku kula. Nggih termasuk nomor niku. Wong kula nggih sing tau napa dolinan nomor nggih dicaluk-caluk itu ya. Kula dimanfaataken kula mboten ngerti. Mboten usah ten kuburan, mboten usah grandong Mas. Pirang kok Mas Irung. Seneng ae. Ternyata niku Jennifer. Sing ngaku malaikat, napa malih sing ngaku ngono ngaten niku wae. Lek niku nggih asli khodame kajeng nurunaken ilmu ten tiang-tiang sing iman dhateng Allah kabeh. Krana wis tau dadi ana hubungan. Lek mboten enten hubungan mboten. Mboten kiraken metuki niku. Karena lek enten tau dadi perkumpulan mbok omong-omongan, mbok jamaah sing ngatenya niku. Tapi lek bedone ten melalui agamane Kanjeng Nabi, Mas. Melalui Islam yang dibawakan Rasulullah. Senajan wong Indonesia iki iso kepethuk wong Turki, kepethuk wong Timur Tengah sing iman-iman ning Allah, sampeyan wis tau dikeki pengalaman sampeyan sampai Volkiyam digawa ning kono.
Napa? Kalau tiang niku niku berarti ini bukan kulon, nilai kulon ini tasik langit Nggih. itu Pun oh tiange pun setong nggih. nanti Nggih. kalau tasik alit yang itu Nggih sami mawon kalih kula. Lek kula kan teruse bapak kula nggih niku ibu kula kan niku mboten enten ngadalah mboten turunane ulama terus sing ngoten. Kenyataanipun kula saged ngeten iki. Awal-awale kula enten sing bimbing iya. Tapi kula mboten ngaku-ngaku, mboten wantun krana dilebetake, mangke dadi masalah. Padahal kula waktu niku tasih alit, niku wis berapa ratus tahun. Ternyata Mbah Boyo iki mau Mas, tertua di Indonesia, termasuk di Jawa Timur. Iku sing bimbing kula mboten ngerti. Kula diarahkan mereka nggih melalui ujian, nggih keris nggih napa waktu enten torekot, enten hakikat, enten mriki. Mereka niku saged gampang nyampe nang rono kula wis ngalami kan ngoten nah. Lah niku ternyata sing bimbing kula niki wau enten sing semerap. Senajan kula mboten ngakoni jana. Enten sing semerap ngawur ayar iku masih rupane ngono katokan nduk. Kemus-kemus ana pinggir rembong ngene-ngene. Iku ngono ana sing bimbing sing sanjang ngeten iki sanes lari mriki, malih lari Lumajang. Terus ditatapaken kula sampeyan sing bimbing iki wah gak percaya aku. Aku lek gak nglakoni hak kebenarane Allah, tetep dadi bajingan. Tak konokno mbek aku, tapi aku belajar ngene iki anjene ora gak takoni deh. Sampai kula niki diparingi ten pesarean mriku. Senajan mboten enten hubungan dak cara akal lho nggih. Ternyata wonten. Aku teko Madura, le, aku iki. Mboten sanjang. Mboten sanjang tiyang. Kula sila ten makome, kula mantul Jumatan. Mantul Jumatan kadang film kula didugi. Terus mudune kula semerap. Wong kadhe cedhek regane mek sak debu munggone Allah sak gelas munggone Rasulullah nggih. Sik kula kalian panjenengan belajar iman dan Allah mung sak dodon. Dadi mudun kula semerap. Mboten enten hubungan apa-apa. Akhire mboten saged ilem. Kados duwe utang kula glebek-glebek. Akhire kula parani. Kula lungguhi. Mboten sanjang melu dikiran bareng. Mek dikir selawat tasbih kalian istighfar iki. Lah iku aku kok cara aku iki apa ya boyotmu ta apa? Mbok gak ngerti Mas. Ternyata enten krana kula enten darah Madura iki. Ternyata ahli kubur niki darah Madura. Saya Abdul Rahman ten Pandean Raji. Nah niku terus kula nggih dibimbing terus. Sampai kula pun mengenal alam-alam nggih sing niku kula sebut niku wau kula diparani malih. Sawana nanggenku gak ngomong. Akhire kula mriko malih kula kait lungguh kula diparingi ilmu ten Allah. Lek ancene menungso senajan kuburane masih nemplek waline Allah Mas. Lek prilakune mangku jahiliyah bahasane Allah ya Mas ya. Tetep Mas gak oleh ngapura bale apa. Ya kan tangkorek wajur umur iku paling umur lek kurang lebih 7 hari. Aku rono Mas lenggo sila ngene, langsung Al-Fatihah gurung tutuk lho. Ngomong tapi sing waktu iki, sing iki. Selama aku kepethuk ya bawali Busra, bawali sapa. Gak tau ngomong. Tapi seiki aku diomongi nang Syadul Rahman. Mungkin saking nemene aku mungkin. Ancen aku gak ro ilmune Mas. Masih wis dikeki weruh ngono. Ya ana arek njaluk togel, iya. Padahal aku gak dikeki apa-apa ya. Dimanfaatno tok nang wong di keratenan niku. Iku longgo aku Mas. Al-Fatihah auzubi tak tutuk. Langsung kene iku dituwoleno nang kuburan cak tempet ngene. Iku kon besok lek gak nyampeno hak kebenarane Allah kon koyo ngono. Waduh buka Mas. Kuburan buka padahal gak buka. Tapi ketok. Langsung wetenge brotol motone yoplok aduh wis ngono. Wambune nyengut ngene Mas. Langsung aku gak salam gak apa saking wedine aku pamit cepet mulih aku. Tutuk omah iku pirang dina aku sampe. Mambu basin gak arep mangan iku aku. Iso ngrasakno mambune. Lho mambu, bawasin wis mambune menungso iku lek tikus ae ndak napa-napan.
Iku diempakno nang irung lho, tikus mati bosok iku. Entekno nang irung iki. Enggak ngaruh dimbe menungso. Pirang dina ceket jaman rasane. Mulai aku wis nanti kalau nanti bau itu kan dulu nanti kisaran 7. lho nggih niku ancene Mas. Nggih alhamdulillah sampean pun ngalam-ngalim. Tapi nggo niku wau, niku pengilingane awak. Kon wis nang Allah dikai ilmune. Kon manfaatno gawe golek donya apa kon gawe nulungi sekitare lah niku. Lek melalui sabuk, rompi, dukun, gak iso Mas. Dikai tok di donya, gak sampai tutup pangeran gitu. Ah, lek sing koyo sampean weruhi ngono iku Mang Mas ya, sampean terus mlaku terus insyaallah ya wis ngene-ngene iki Mas. Setidaknya ganggu keluarga dhewe ya ana sing ganggu koyo wingi iku Mas. Insyaallah lugur dhewe wis. Maja nempel nang sampean paling kerut panas kok tato. Ngene ae ilang dhewe Mas. Karena kene menungso, kene nek gak makan lah apa kate nyaingi pangeran lah. Wong Kanjeng Nabi aja disihir, Kanjeng Nabi kan nek disihir wong wedok iya. Nek digambarno iku mung elmune tok, digambarno kanggo anak putune Kanjeng Nabi iki sing saiki iki. Wong apa Nabi sik kena upamane umatku kan ngono. Tapi ya ngene carane lah itu wis tak sampekno iki. Dadi lek anjene sampean apa ngalami kaya ngono, kabeh iku ngalami kaya ngono Mas. Tergantung wonge. Karena kan kula sanjang. Lek aku gak iso ngeterno nang Allah, lek aku gak iso perilakuwe masing-masing sing iso ketemu nang Allah, gak butuh mursyid, gak butuh guru. Nah, iki mau. Ah, niku aja. Nggih, janipun nggih sampean paringi. Misale aku jawab pager kok gawe omong ngene-ngene. Nggih sampean kan sampean pun kata tapi mriki ada kene. Nggih sampean selawati sampean kalian cucu. Mangke dadi pager diambuk ngene. Nggih, repot Mas. Kurang Sing yakin. karepe wong iki bim salah bim ngono lho Mas. Masih goro, nggih, masih goro dhek gelem digoro. Ya salah iki gelem digoro. Lah niku. Pendemenan niku sesungguhnya nggih lek umat Kanjeng Nabi. Pendeman itu ya di dalam diri ini Mas. Sholawat yang di dalam diri ini. Iku pendeman asline ditipu daya ambek umum ya enggak ngilakna ya basa Jawa ae. Niku pendeman sing di jero lemah. Lah awake kan kok lemah asline. Lha lek digathukno masuk akal Mas, tapi carane iki mau lho Mas. Sesungguhnya pendem-pendeman ayat-ayat Allah iku di jerone awak dhewe iki bersolawat berpikir engko lekat di dalam diri kan iki kan pendeman Mas. Wong kaya aku yang Jawa ngene enggak akhirnya nulis metawa bahasa Arab metawa bahasa Jawa sunmata ajiku apa sunmata ajiku ki semua kirim-kirim badar bengkong litali itu badar bae bibir bengkok kersane Allah ya Allah niku sik enten Mas lho kula nggih terdidik mergan kula saged ngomel ngeten mboten enten lek enten tiyang ngaku-ngaku iku tak kei ilmu biyen tak tulis lho ngene kongkon mriki tiyang nggih mboten Mas nggih melalui napa istiqomah iki Mas ngoten Semar mesem asline iku Mang. Heeh, litali itu badar bae bibir bengkong kersane Allah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Iku sunmata ajiku semar mesem wetan iku gambar semar karo bakong. Litali itu badar bae bibir bengkong kersane Allah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Iku dipandem, iku pengasihan lah. Lah iku dipendem. Lah lek kaya apa jenenge? Kaya pager. Iku ana wirite saranane janur sunmata ajiku gunung plekak-plekek pekeker lak ketok gunung ketok laut ketok apa ngono lho iku lek wong biyen dadi janur iku mang diperuti ambek diwaca iku mang Mas mari ngono dipendem. Yo bukti yang nyoto anjene jaluk kan nang tapi kon bisa tanggung jawab kon tak kei. Ya ono maling merono melangi di ngono. Lek gak ono wonge teko, gak kirakno melangi terus. Terus dilem ae.
Wong wirite ketok segara, ketok gunung, kate ucul mlayu nanti wis didandangi gunung. Wis iku ketok segara, akhire ya ngene terus. Lah iku ilmune wong biyen, wong Jawa biyen. Aku ngejane salah kaprah ya enggak, bener ya ndak, tapi ya kene kan melalui agama kene sing melalui Rasulullah Mas. Lek melalui iku kan keluar. Iku basa Dura iku, plekak-plekak apa sih? Kulhu iku Mas. Kulhu sungsang wali yuwa wali karsa kersaning Allah taala pakerjati sangga ulu. Sambuk ketali apa ya ngono pelataran katon segara pelataran katon gunung pelkak-pelkak la ilaha illallah apal kabeh sampean iku. Lek dilingno apal kabeh. Iku oleh ya lungguh ngono. Oleh dadi sampean iku ibaratnya dikai pilihan ning Allah. Sampean milih agama Islam iku apa lewat sampean di wong Jawa, kan ngono Mas. Apa sampean milih agama Islam iki wong Arab? Kenyataane kan agama Islam duduk wong Jawa, duduk wong Arab, duduk wong Amerika, duduk wong Timur Tengah. Islam iki kan agamane Allah. Wah aku gak gelem Mas kon milih. Ya koyo ngono iku wirid-wirid iki sik tutuk hakikat. Lah tutuk makrifat sampai diterbangno kok dipelehno sampean. Sampean kepethuk wali sapa di kono iku mang wali wisan ya. Kepethuk iki. Lek sampean mandiri kono ya kepethuk iku tok. Tapi lek sampean mboten purun, tetep ya Allah. Engko anten pertanyaan. Sapa sing kon pilih antara wali patokane desamu ambek pondasine pasur? Boten endang kang pilih ya Allah namo asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Koyo tersenyum Mas. Dunia iki apa hawa ana muka ya apa ya enggak. Koyo tersenyum ten sampean. Ya sampai mati. Akhirnya kok sampean diterbangno dikenalno. Pedhot Nabi Khidir. Gampang kan selawat melalui ka ono ilmu khusus besok ya ono ya. Wis selawat tok sok biyen digoro-goro iki. Pedhot Nabi Khidir. Untuk ono kok amen ya diajari antara Nabi Musa bin Nabi Khidir kan satu ceritane. Aiku engko sapa sing kon pil enten ya tetep syahadat. Mlayu maneh engko ya dina terbangno malih diperkenalno sampai terakhir pedhot Sayyidina Ali antara khalifah papat iki. Sapa sing kon pil ngono. Mboten enten ya Allah nama Allah ilaha illallah Muhammad. Oh terus ya. Nah niku mangke wis Rasulullah. Lah sedok kono Mas. Lah ganti wis iku dilekat dari dalam diri, proses perilakunya sampean sehari-hari. Nah itu. Saiki diparani wong ya, wis dicaluki pager dicaluki yo. Letek iku kulhu geni kulhu apa iku sik berbau. Tuh, tapi sampean nek melalui sholawat tok engko sampe dikek dhewe nang pangeran. Ya iku ilmu sampean sing hebat ya iku. Gak ono sing iso ngalahno lek pangeran dhewe sing ngekeki wae. Dikek dhewe sampean yo wis gampang wis. Gak wani engko minggu maneh insyaallah tak terangno apa sing dikeki Allah iku ayat-ayat Allah di Al-Qur'an itu ada namun ada ditambahi ning Allah. Tapi iku urusane pribadine awake karo Allah. Sesungguhnya gak oleh disampaikan. Kayak mangkan iku ya kali sampaikan akhirnya aku sing ngucap selimut apa iku mang barang sebenarnya enggak oleh namun iku dadi gambaran. Dadi gambaran sebenarnya tidak boleh disampaikan. Ya engko apa minggu maneh insyaallah lek ajane Allah ngekeki ilmu tak tuturno. Apa sing nang Allah dikeki tapi gak oleh disampaikan. Ya iku wis gampang tak minggu tak sampaikan sak temenan. Dikeki nang Allah tapi gak oleh disampaikan nang Allah untuk pribadi. Kenapa tapi aku janji lek minggu mana tak sampaikan. Mung dadi sekedar dadi ilmu ae. Ah iku apa cari minggu maneh tadi sampean iku lek kepethuk ngono-ngono iku gak apa-apa. Lek sampean ancene milih terus berjalan lagi mangke sampai kepethuk Kanjeng Nabi iki. Lah wingi iki kan kene sik aku ya Islam ya, tapi aku sik gorong ngerti, aku tertipu kan uraga sampai mlaku ndukur banyu ngono. Yo isi ngene-ngene iku tapi aku gak gunakno, makane aku dikeki nang Allah. Kon wirid iki gelem. Gak gelem.
Mlaku ndukur banyu kate ge opo ngono. Ate bae pamer-pameran aku lak padha ambek sing iko, lak padha ambek liyan-liyane iko. Aku ora gelem. Akhirnya nang Allah dikei karena sing kaya ngono-ngono gak gelem kan ora kan ning Allah dikei perwujudan keimanan iki mang sing ditokno. Nah iku wae. Dadi kok sampean wis sampean krana wis tirakat iku mang melalui ya sing sampean lalu iku mang ibarate sampean iki wis dikono di kelase wong-wong sing iku sampean paling cukup. Ya cukup.